Iki meja terakhir, meja nomor 3, wis kurang 20 menit engko dibudalno. Saiki nggih mek sing duwe Randekan Sari, sing duwe pabrike Rama. Kalih pabrik. Iki apa jenenge? Telok. Bapak Kudiman kadapur kalian Bapak Nipur, monggo ngriki Mas sampuri panjenengan
monggo laju monggo monggo orari mudhun kuda lumping samboyoan Mas Tari wiyo gawe wis ta ya wis kok niku marep gak celuk barek kok sampai niku dak ini ae mari ki kon bersama karya baru Muji Laras. Permainan unik sekali.
indahnya permainan ini. Orangnya bisa lupa diri. Dia makan kacang, juga makan rumput. Aduhai, nyeri sekali ya. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping kesurupan. Itu kuda lumping, kuda lumping, kuda lumping joget-jogetan. Awas jangan dekat-dekat melihat permainan ini, karena akibatnya bisa berbahaya. Itulah kuda lumping. La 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 la. Nggih, jogete lekoh sing duwe Rama. Setengah 8 lebih pisan. Nggo jam 8 mudhun. Lanjut campur sarian karya baru saking Mojokerto nggih. Jam 8 sik. Blenjer nang Etan Titik. Telapak Randekan Sari. Dulurku ya tunggal, monggo ngriki sampur panjenengan. Kadhapuk dulur nom-noman jenenge Irfan, monggo ngriki, monggo jejogetan sumangga. La sumangga, monggo. Kripik gedang godho telo, titik edang padha krasa. Nun sewu. Serampat 8-8 kok lali. Wis ditempel kowe. Nun sewu. Saderenge kula ngaturaken kalih panjenengan sedaya. Para tamu, para undangan, para ibu, para rawuh wonten dusun Randekan Sari. Nggih menika sedekah bumi ludruk karya baru nggih menika di setujui kali dusun Desa Randekan Sari. Mugi-mugi saderenge kula ngaturaken panjenengan sedaya sadeka kita lan panjenengan selamat sak kabeh seger waras panjang umur sumangga.
kowe dhewe sing gelis oleh sliramu Jatah Yuk. Coba sawangen poe pateng grandul ya Cek yen dukure jebolah nepopopol suwe suwe teng teng cer ya iku cangkrimanku mara ake batanganmu kuwi apa batanganku oing randane gawe yen padha kapukin mabel-mabel dang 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 cer kapukin cengkir yaiku batanganku berarti Ser Nggih, matur suwun, dulurku dhewe tunggal sing duwe drum. Sak telapak. Mlenjer sesepuh Randekan Sari, sinten Sugeng Dalu Bapak Soleh, padha dulure. Kembarane iki. Bapak Soleh dulurku. Jagat dapo kalian Bapak sateman. Monggo ngriki Bapak sampure panjenengan. Monggo ngriki jejogetan sumangga. Lah sumangga, monggo. Iki jambul ya. Mas Haji. Nggih. Cinta dari seberang. Permintaan panitia. Manut. Kethek ogleng mudhun Sriwuning. Apa Sriwuning sik nang kethek ogleng? Tuwek-tuwek iki. Apa enake lur? Kethek ogleng nang Sriwuning. Ya, tempeli tandai. Jane kalong duwe. Ya wis. Wiyogane wis ah.
mripat melero melerak plero turman coro irung pesek hamba pesek ketok wesek Ikung irungku dhewe mundhake brojol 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 dhewe bunda brujul ora olo tambah cakra asik bathuk nunung ora olo Gusti ketupat laputrisna lan sabaya pati marang Raden Wirat Moyo kaos prasaja anandur pranti srihani tetep krahita kang rinaksa katangi pripati Wirat Maya putra nira sira lawe adipati Srihane putrane abdi Masapati nalikane Matur suwun nggih. Matur suwun Bapak sateman kali Bapak Saleh. Leko rek Randekan Sari sing duwe. Nggih, terakhir iki Mas. Jam 8 lebih titik mbonan. Ketua permintaan panitia. Kula sebutaken Mas Haji, kalau Mas Awir. Mas Haji monggo monggo ngriki Mas Haji kadhapuk kalian Mas Amir monggo ngriki Mas sambure panjenengan
Monggo monggo mriki jogetan sumangga. Lah sumangga monggo. Ayo Mas Amir pinarak monggo. Terakhir niki wis menika neh. Cinta dari seberang satu tok. Oke. Cinta dari seberang. Nun sewu nggih. Para kanca, para undangan sakmenika kula aturi nggih terakhir nggih soalé ludruke maine niku pun siap nggih. Soalé saderenge kula ngaturaken kali panjenengan sedaya mugi-mugi seumpami enten kirang langkunge para kanca kabeh, para sedulur, para tamu, para undangan. Kula nyuwun gunge pangapunten ingkang agung. Nggih, kula akhiri. Nggih. Bapak kula perintah monggo ngriki sampure panjenengan sampur terakhir Pak perintah menika no maneh monggo ngriki sampur panjenengan sumangga lah sumangga monggo krepek kedang kodho calo terakhir Pak nggih pun jam 8 lebih kedhi wis gak apa-apa permintaane panitia ngono kok cinta dari seberang sampean tembel tandake kalau wiyogoe nggih titik-titik edang monggo wis bolak-balik anjake cinta dari seberang mudhun sampean apa senengane wis gak mudhun ya wis gak mudhun Cinta dari seberang koplo. Pandang-pandang adik dari seberang cantik juga rupamu sungguh menawan bolehkah abang bertanya apa adik ada yang punya kalau belum ku ingin nyatakan cinta bersama Bapak Sulaiman sing duwe mari main tebak-tebakan sayang apa beda cincin sama kamu
Jikalau benar adik menjawab dan ku beri sekuntum mawar indah. Hey! Mungkin aku tahu bedanya cincin sama diriku. Yo, leren uyang nose. Abang jangan coba merayu, nanti marah ayah dan bunda. Cincin Mendekat di jari manis sayang. Kalau adik melekat di hati Bang Sleman. Hey! cincin melekat di jari manis sayang. Kalau adik melekat di hati abang. Asik. Hey! Kedua Ricik Ricik buat apa Sulaiman sing duwe heh. Ayo konco tumandang Suko-suko kakung mewah putri manunggal dadi sawijining. ayo konco gawe panglipur sing kosong kaya rukun ore kuno. oh ing kaya putri masa kini Ricik krimis mos teko sedilo maneh. Kang Mas kuis teko nyong kaget aku tekan mriki wis tuno. Bungkus pehotak niku isine neno. piye gendole oleh kang larang pitukone Pinten pitukone Kang Mas kula sagam mawon. mbok yo acara anal si gandoon bosan Etopil jebulane lokai kakungku dhewe. Aduh Rama yo iya mulut meja milih sing dawa. ijo milih sing dawa Mundut mlinjo milih sing Jawa. Aku yen golek bojo golek sing Jawa. Aduh Rama yo arep madang lawo sambal petis. oh sayur petis Arep madang lawo sambele petis. Sampean yen golek bojo kaya aku sing ireng manis. Aduh
yes yen golek bojo sing ireng manis Dewi Sekartaji dadi kembang nge putri Kediri Koko kirasih Dewa Condro Kirana Dewi Sekartaji lelewani tanasa amranani setuhu setya ing garwa nadyan kacapa ake ing rupeta Wes madhep mantap ing kalbu anggon ndelik tresno kang setuhu winangka satria utama Panji asmara bangun putra ing jenggala nyata sejarahe gambar arupa tumeka saprene nalikane duwe nggone pindho mustika Dewi Sekar Tahaji Pak sampun Pak jam Ayo mangane iki ya. Konco tani, Terakhir iki wis konco tani. Konco tani balas iki apa konco tani padha macul iki sih Guys mah. wis mari mangane. Wis to. konco ya padha macul ya padha macul ngene lho apa tetanen tetanen yo padha macul garap sawah timen subur yo padha kumpul aja wegah bareng nandur ing pekarangan Tegalan muga nyang sawah yen wis panenan nganggo mangan turah-turah aku sing riwangi suku tipe putih rapok ora lali hama kabeh
matur suwun dulur kabeh sak Randekan Sari. Ugi para bapak, para penonton, para ibu, para undangan. Nggih, saderenge kula maturaken panjenengan dilanjut nggih lutruk karya baru nggih pimpinan nggih menika tak antuk. Kula lanjut. Laturi wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.